Sih, gue nek wedi, gue mangan. Ngono aa tenan, anggar ngene anggar wedi, anggar kono mbang wedi, anggar wedi terus gue ngene dhek snack entek terus ngene kancane dilerek. Terus tangan kuwi gue menghilangkan rasa takut, nggih. Ning ora apa-apa, ning ya anu nduk, Mbak Riri niku kok terus Nadianto bebarengan karo awake dhewe, kuwi ora teges kok terus ngadi-adi karo seniman daerahe Mbak Ririn Tulungagung ki ora aja nganti gawe kabar sing ora cetha. Wes Mbak Ririn saiki wis ora gelem nyundani dalang Tulungagung, aja ngono kuwi mateni pangane kanca. Enggak boleh. Mbak Ririn iki seniman sapa wae iso nggunakke. Iya. Aja nganti duwe tembung sing kaya ngono. Mbak Ririn iki lahir batin ora ngono ning kabar meneh. Mbak Ririn iki nek disuwuni tulung nyundhen ngabani nek ra semene ora mungkin kuwi, Nduk. Wis to, Nduk, tenang. Tenang, Nduk Ririn, iki tak konter kabar-kabar bab sing kaya ngono kuwi mau. Ora kok beda-bedake wong kuwi uripe ya ning sortaru padha awake dhewe kok. Sesama seniman ayo saling mendukung, sama sinama. Dan kahanan kaya ngene iki wis ora usah dadak paten-patenan, kok mati dhewe nek kene kok kesuwen. Ngene iki wajibe saling menopang, saling mendukung, sama sinama dan daya dinayan, ngono. Ora usah dadak iren meren, iki durung wancine, nggih. Wis sak teruse ya ngono, Mbak Ririn iki ora nampik, ora kok terus beda-bedake ora. Seniman kabeh padha, ora ana dawuh saka bapak ya, kuwi ora ana dalang gedhe, dalang cilik. Dalang iki ya siji, gaweane padha. Nggih. Nggih, matur nuwun, muga-muga iki dadi kawigaten, nggih. Ayo iki sing bar lulus wingi bar ngetoprak wingi. Kuwi iki dadi apa kuwi? Meraine karo bringose kok gedhe bringose. Ini, nek kiwa kene iki, ayo. Ndang, ayo rene jumeneng. Kalian anu niki wau nyuwun berkahipun Om Bagong atur ucapan untuk PT Arindra Global Solusi dan PT Arindra Logistik. Nggih, kula aturke. Monggo Om Bagong menika panjenengan dipun suwun doanipun, nggih, saking Pak Ragil. Mataram. Tuk. Lah diderekke Patih. Patih omo sak uceng kuwi enek. Temenggung. Temenggung ta? Temenggung. Jenenge Temenggung sapa? Suragati. Iya ta? Nggih. Temenggung Suragati, wangsulane piye? Nggih, Biyung. Lho, Temenggung ki lanang kok nggih Biyung. Nggih, Kakang. Ya suara lanang kok. Nggih, Kakang. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng PT AGS dan Arindra Logistik, selamat dan sukses. Gusti Allah berkahi. Amin. Tansah pinirengan lancar, terutama armada-armadanya dipun paringi selamat. Nggih, saya ibu akeh armadane. Saya ibu tambah kathah perjalanan. Pun 5 benua lho, Lek. Nggih to. 5 benua. Alhamdulillah. Dados Tras menika wonten slogan sing apik banget. Jangan ada dusta di antara kita. Jadi prinsip untuk dipercaya itu adalah kejujuran, itu yang nomor satu. Nggih, betul. Nggih. Dadi nek mlebune 5 ya metune sesuk ya 5. Apa mlebune 6, metune 6. 6 ton wa 5 ton maksudnya ngono. Oh, ngoten. Heeh. Dadi niku sing paling penting dan jaga kepercayaan karena sekarang ini meraih sebuah kepercayaan itu sangatlah sulit. Krisis kepercayaan. Nggih, niku. Jadi krisis kepercayaan saat ini nembe merajalela, nembe ngrajalela, mila monggo. Sak saged-saged pokoknya piye supaya awake dhewe iki iso meyakinkan karo pengguna jasa terutama untuk antar logistik niku wau. Nggih. Saged to manggih kayiwanan sedayanipun. Saya tambah lengganane. Amin. Saya ngrembaka. Amin. Saya sukses. Ngeten ya Mbak Eka? Nggih. Nggih, niku mawon atur kula. Nggih, matur sembah nuwun kagem Om Bagong. Nggih. Anu mboten ketang anu napa setunggal iki mawon panjenengan nyekar menapa nderek. Nggih, Kak. Nggih. Ngucapke apa karo PT Arindra Global Solusi? Nggih, menika sugeng ambal warsa kagem PT Global Solusi. Global. Global. Kok Global iki apa to? Arindra. PT Arindra. PT Arindra Global Solusi. Lan PT Arindra. Lan PT Arindra. Logistik. Logistik. Sing golek gampangi saiki supaya gampang diingat AGS.
AGS. AGS. Oh, Arindra Logistik. Wis penak paling gampang. Ora mungkin nak njeluk Eka, sapa? Eka Prihatining. Lah aku suwen. Eka. Uget-uget suwen. Makane cepet singkat AGS menika nggih, Mbak. Ah, wis saiki jamane cepet, ya ta? Cepet. Wis ilmu kur pira? Selawe apa 26? Anu 37. 37. 37. Apa ora? 26 apa ukurane? Apa 23 ta? 37. Oh, 37. Tak kira 23. Sesuk tak tukake sepatu, ya ta? Wis rasah salin-salin siji ae, kok ge dipaku ning sikil. Wis iso nggo mlaku ngalor kidul kok nek jaran. Nek wis tipis ganti. Gah. Padahal wis sikil jaran. Sinden no, enek Pak Bayu nggo sikil jaran teplak teplok teplak teplok kaya kacamata. Durung enek, mulo ini harus beda. Durung enek lho, durung enek lho. Durung enek lho nggo sinden jaran. Piye? Aku ora jaran wis jancuk. Wong edan. Wah, kula wah. Menika salah satu aset abdi yang dipun gadang-gadang, dipun dungaken, ampun mung S1, kamu masih sangat jauh, nek perlu seniman, seniwati ki S3. Oh. S3, Mbah. Pergo S3 yo sarjana. Apa yo doktor apa profesor? Aja salah. S3 wae cukup nek kanggoku. Yo eneng profesor uget-uget. Oh, urung eneng. Profesor Walang Sangit urung eneng. Sing diteliti ngobangsane obat nyamuk mesti. Mergo ngene lho Mbak, kabeh iki ana tingkatane Mbak Eka. Dados panjenengan wis umur pira? Menika sampun 22. Lah nembe 22 to. Nanti setelah 30 usia produktif Anda sampai nanti umur sekitar 45. Berarti 25 sampai 45 niku sampean ngegas. Ngegas iki ngegas ekonomi. Lah 22 niku ngegas pendidikan sik. Nek wis sampean umur 40 kok sampean arep golek S3, S2 iki nggo apa? Kuwi wis ora guna. Kini saya dulu ya, nek aku, kabeh iki dhewe pendapate. Wis sampeyan wis umur 30 tekan 35 kuwi wis. Kaya GS iki lagi umur pira? Menika sampun 7. Nah, 7. Wis ketok lho. 7 kuwi wis ketok. Nggih. Lah kene 10 ngegas ngantek 15, 20 kuwi terus bakale semakin hebat, makin hebat. Berarti wong iki berproses, kuwi kudu duwe target, mung urip kudu duwe target. Nek target ana gunane. Nggih. Oh, aku umur semene aku kudu ngene. Oh, kuwi aku engko perkiraan rabi umur semene nek payu. Oh, ngono. Wong kula nggih proses terus yen awet nganu tesih teng jero ember niku dados jentik-jentik terus uget-uget niku lho. Proses terus kula. Nggih. Lagune napa lagune? Matur nuwun, Mbah Beki. Derek. Anu gubuk asmara kemawon, iku kersane tembang KK. Nggih, anu Mbah Beki bawa. Iya. Wah, mbok menawi mungkin jenengan saged diorbitke. Wah, soto. Engko saka SBA ya anu lho tak suwun ada perwakilan sing bawa. Sinten? Lho ketuane Pak Tri ya elok suarane. Pak Tri. Terus anu Mas sapa kasmane sing doake? Pak Amin, sinten? Pak Narno. Oh, niku suarane ya elok. Nggih, perlu diketahui oleh khalayak umum bahwa ini pentas wayang virtual tetap mematuhi protokol kesehatan. Terus sedaya penonton pakai masker, lan ugi jaga jarak. Wonten jawi nggih dipun cepaki cuci tangan. Cuci tangan 3M nggih, Pak. Iki kudu dingerteni, soalnya engko ndek duga kira engko ndek wah engko melanggar protokol boten. Niki semuanya tetap pengunjung juga terbatas. Nggih. Niku dadi mohon dengan hormat nanti juga di supaya kabeh iki lancar. Ora mung awake dhewe, kabeh kanca-kanca sing golek pangan ya diparingi lancar. Karena kabeh iki patuh. Insyaallah patuh. Nek ora patuh siap dibubarkan. Ngono lho. Yoga-yoga yang ngagem anu masker. Nggih. Gitu. Nggih. Nah, ibu-ibu pesinden kok maskernya kok seje. Lha piye ta? Seje. Kok ransel malah. Oh, tak suwe. Karepmu wis beda, aku wis paham. Boten, boten. Mbah, oh, bawanipun nderek. Monggo, Mbah. Ngambil tanaman nggih. Ali-ali men nggih. Nggih, siap. Boleh. Jenang kulong Glalio Joleli. Piye Kak suarane kira-kira? Niki nggih pun anu. Jos. Jenengan pripun? Siap ngerobit piye? Maka Ali Ali niki sulih kula aja dianggap sepele
BG. Iya. Selain dalang, beliau niku nggih juga apa? Pencipta lagu. Pencipta lagu. Anu, Mbak. Mboten kok tradisinipun terus lagu dangdut campur sari semua dirangkul lho Mbak BG menika. Oh, nggih no. Oh, ngabehi. Lah arep mayang yo kabeh cancel. Cancel. Omah ya arep ngopo wis kuwi. Dadi setiap orang curhat ke saya dadi kata-kata. Oh, dados kata-kata terus dados lagu nggih, Mbah. Dadi lagu. Pokoke sapa sing curhat karo aku ngati-ati dadi lagu. Niki pun nenten niki, Mbah. Pripun? Nenten bar putus ning wong iki jane sik sayang ning wanyel banget. Oh, ngoten nggih. Pun dadi lagu niki. Mengke sing sing curhat niku ajeng kulake dadi anu video klip e. Video klip. Nggih. Judule contonge cah eco. Mulai ora seneng kok jek tresno iki berarti ra contonge cah eco ya. Lanjut. Ku lamba tena melu hamung ati tansah ndeli. Yen dadi loro gelon sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula tepuk tangan ya kembang matur sembah nuwun menika kula aturaken khusus kagem Pak Dianom sehat selalu Pak Di amin amin sukses amin ngono ya nggih Pak Dianom ku yo wong tuaku yo guruku yo masku. Okay. Pokoke awake dhewe iki wis ora isin ora mingkuh ora pekewuh nek awake dhewe nyambut gawe iki tiru beliau. Nggih, leres menika, Mbah. Mung sak tiruwe sanga peni anak bojo. Nggih. Okay. Lho, mula saestu Pak D didamer remen manahipun, dijaga kesehatanipun. Pak Anom bukan hanya aset keluarga tapi Pak Anom akses utawa aset Indonesia, aset internasional. Amin. Amin. Nggih. Selama ini vakum bukan kok Pak Anom niku gerah mboten. Pak Anom mboten kok sakit mboten ning Pak Anom pancen jaga. Saya sepuh niku dijogo. Dadi carane wong nyambut gawe iki ora kaya awake dhewe Mas Bayu. Wut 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 ora ning ditata dimatke. Krasa lan kuwi dadi panutane para kanca dalang. Leres. Ngono lho ya. Dadi harus ana pemahaman karena regenerasi wayang itu dalang itu juga penting. Dadi nek wis oh Pak Anom itu sudah merasa aku ki saiki mau nggari nuladani karo anak putu buyut ngono kuwi. Aku leh nyambut gawe mung cukup dienggo ngopeni awakku karo dienggo nyeneng-nyenengke anak putu. Nggih. Karo nggo ngopeni budhe seperti itu. Iya toh? Nggih. Kowe kuwi ya ngono, sok ben kaya-kaya sergi bunga tirah ya ngono itu. Pripun, Mbah? Kuwi wis enek pancine nganggo leren ngono. Aja kok kumuh kudu. Mboten. Kabeh iki ana batasane dhewe-dhewe. Nggih. Ngoten nggih, Mas. Nggih, punten matur sembahun. Selamat sukses sekali lagi untuk AGS. Jaya jaya selamanya untuk AGS. Tepuk tangan, matur nuwun. Nggih, matur Mbah nuwun, Mbah Beke. Ya kayo. Pripun iki? Gubuk asmara. Langgamke sik. Kowe senengane Mbak Yu ku galuh lho. Mbak Galuh iki nek aku durung tau, wis tau tepung karo Mbakku. Dereng. Oh, Mbak Galuh iki nek anu ngerti kowe wis seneng ba. Anu pas-pas anu sindenmu sing anu lho. Pripun? Kaya cethoke sapa kae to. Marane yo pas. Ora-ora kae sapa Kang. Oh iya. Kak prihatin ning sik. Heeh. Kok nek wis kowe joget Mbak Galuh iki seneng banget. Mula iki kok dilanggamke sik, terus kok digawe irama dangdut ning dangdut gaya lodruk. Dangdut gaya lodruk. Iya no. Pripun niku mengki? Nek seragenan wis eneng. Nggih. Iki dangdut gaya kanca anu apa kanca-kanca seniman lodruk. Nggih, coba-coba mengki katon. Iya ta? Engko dingeranginke. Nggih. Ya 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 ya. Yen limbet tak ku kelih
Kadang-kadang ludruk. Kadang-kadang ludruk. Iya, tak kirim ke para kadang seniman ludruk karya budaya ini. Ya toh terus apa kae? Cinta. Tak kirim pe go Cak Tris karo Cak Slamet iki. Wis ora. Wah, nandaki jangkrik. Ya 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 Kak. Joget e Kak, ya Kak, ya. Goyamu ketoke. Ayo. Iki joget. Iya. Para kadang anu perwakilan saking SBA sinten Bapak Mas Narno nggih. Mas Narno. Nggih, monggo mriki Mas Narno panjenengan dono swanten. Ayo.
Tadi ngene Mbak Eka. Nggih, Yo. Para kadang SBA kuwi berangkat. Kuwi saka pandemen wayang. Nggih. Gitu? Nggih. Kados Pak Tri kuwi ora ning bidang pedalangan, ning beliau seneng ning nggon kerawitan. Terus Mas Marno semanten iki ning dadi lan tresnane wis manjing balung sungsum. Ya diaturi mikrofon. Lajeng komunitas lau dados benteng seni budaya nggih. Amin, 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 amin. Sinten meleh nek mboten seneng anu nguri-nguri budaya. Komunitas komunitas lau niku lho. Iya, iya. Nggih, monggo wonten Pak Marno. Mikrofone ndi mau nek sisine ta mau diaturke no. Nggih, to. Nggih. Nggih. Monggo Mas Marno. Monggo Pak Marno. Wis dalu, Mas. Wildung dalu Pak Bayu. Matur sembah nuwun panjenengan sampun dados perwakilan. Panjenengan menika asli saking mriki, Mas. Kula asli Klaten, Pak Bayu. Klatenipun? Kula Kalikotes. Oh, Kalikotes. Lajeng nyambut damel wonten ngasta? Wonten Papros. Papros anu Jakarta? Semarang. Oh, Semarang. Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah sampun saged gabung kalian SBA kalian KSFC. Nggih, amin Mas Bayu. Nggih, monggo Mas Marno. Badhe ngaturaken bawa menapa? Kula kan remen kalih bapa kalih panjenengan sampun dangu. Nggih. Donalika bapa pentas wonten peresmian pasar Klaten. Nggih. Panjenengan tasih ngendang. Oh, nggih, nggih, nggih. Kula badhe nderek bawa pepeling, Mas. Oh, pepeling. Oh, nggih, siap. Oh, monggo. Menika pedal menika kula tasih nonton. Alah, lha kuwi taun pira? Gayamu nonton nang endi? Saka endi? Nonton rekaman sing wis-wis. Oh, iya. Ini orang ini lambinnya lunyuh itu. Nonton dulu pak. Mangga. Nggih. Wasitoti saking prawinases ngelingono bebasan mong mampir ngombe mengke sakit ganti terus dadi kang salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampai iku caga agama pakarti kang luhur nano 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 ngeduh gentuk mindak mungkar yati urep manggyo tentrem lahir batin. Oh, malah bareng wakok pecundonya akhirat. Tepuk tangan kagem Pak Marno. Sudah nuwun kula ajar, Pak. Nggih, nggih. Pak Marno. Pak Sunarno. Pak Sunarno niki genah. Apa? Selain pecinta wayang kulit ya pecinta grup band. Kok iso? Nembange donya akhirat. Mencekel mikir niku lho. Mun genah. Oh, mikir gerak mlayu kok. Pepeling, pepeling. Ayo, saiki didumuk. Aku butuh wong papat. Kancamu, ayo. Sekawan. Heeh, oh, kecuali Mbak Dar sini lho. Butar niku mau pengen jaran ket mau. Oh ya jadi. Seneng samboyonan niku le. Ora. Oh sore wis. Kirek-kirek ning arep bis mau kok. Kirek-kirek niku napa? Sirek-sirek. Oh sirek. Ayo sapa wae, ayo. Nggih, sapa wae? Sing tok anu sapa wae? Wonten Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn, sing tok pilih sapa karepmu? Terus Mbak Dita, Mbak Suci, Bu Fahmi. Ya, ayo. Sekawan ta? Iya. Nggih. Ayo kene-kene. Monggo.
Ngono tadi. Biar Ririn suara ketemu rak ya tambah ayu. Wah, saat ini peningkatannya pun lebih. Ya jadi peningkatannya mesti lebih. Maksudnya ini kalau ekstra, buatan kok suantan itu. Dan terus? Nanti godek bisa kayak haltem clip on gitu. Awi gumun. Godek kok? Yang kayak godek bisa teko kene nih nyambung teko godek pinggirnya gini. Ya apa-apa dong. Niki lho, mang sawang niki lho. Lah kok teko godhek iso teko dhuwur cengel bareng. Ya ben iki Andi TB yang. Dus. Awas. Apa enek sindene kaya nggo clip up mic lho. Ya ora. Wis didelok sik dedeke wis pas durung. Wong kok ora. Ini aku genah sing tengen dhewe. Piye? Ampun, pun pas. Wis pas ya. Ampun. Nggih, monggo. Nggih. Diurutke sik, buka celuk saka Mbak Ririn. Saking Mbak Ririn. Nena, nena. Ha, ya. Engko pas to? Wis pancen tansah di eling, nggih. Engko refren terakhir Mbak Fahmi. Lah kowe ngopo? Lah kula pripun? Ya wis kowe nang cedhak gambar kuwi joget tok wis. Ora sah piye-piye. Mana tupi niki? Ya ora apa-apa. Oleh kowe diterak-terak pripun? Ora. Gambar kok nerak. Ora. Ora. Kenangin ampun. Ora. Mboten. Ora. Ya wis kene ngono tok kaya anu lho, kaya dolanan bocah lho ya tak. Kaya kaya. Kaya. Ya Mbak Riri diaturke. Yen wancine tansah dielingke. Amin to. Wis wancine padha nindakake. Jenglengane aja dilangi. Oh,
pagelar kang samya sepo pindoro bingkang samudra kadya panjeraning puspita tatindhing para prawira Drogeng polo tuningel Acambo semyo medali lirakadit wileting gondo Dayuwenggung manguncang niti Binjang sangat jimicil latinyo ngedali us Kuto suro wilogo kaya buto singo regil Pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Ing Karto Marmo wonten dawuh paman ora perlu lidhasi nembung kaya kang wis tok sumurupi lan wektu dina iki ayo bebarengan ndak kanthi manunggalake kekuatan kelawan Adya Bala saka Eka Cakra uwi gating gempur marang kamardikan praja Ngamarta nggih ngestaken dawuh paman Haryo kang mengkono tumlinggal sira Disi ono laku minongko dadi pambantaing laku parmadal pasilan Hinjing bida kumuruh Saking astina negeri Angkung ingkang Kolokoswa Prabusananiro Lir Surya Wedaliro Saka ing calon idi Arasa medang ijaket Tuk mungup mungup aning sampu caing wukir Merbabak bangsu mirat Penosoro ting suryo nampak migolan gunung-gunung Wato kaya mengkono wis sempet sang ya para wadya bala ketingal lumaris bidaling wadya ngestina Yo, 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 yo
parane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatoto tansaru Wajam nyewang bending ngungkung ngungkung sang swatama kang minangka kalau kirimi ropa wasti nompong gan mungendi kekadangan kelawan noto ngestino bopo beneban suko gembiraning tias penggaling Prabu Duryudana dupi nambi atur kulo anggen kulo badingan di kekadangan ngerubuhakan dateng ngamardika negari ngamarto apa mengkono ini mawedhal dinten samangke para Kurawa sampun ngrumiyini bebidalan manut dawuhipun pepatih Ngastina Patih Arya Sengkuni keparenga wadya bala eka cakra manunggalaken kekiyatan kaliyan wadya Ngastina gebat dhateng negari Ngamarta ya yen pancen wis ana pasar rujukaning nata Ngastina Prabu Duryudana ayo kegancangan tak kanthi mujuti apa sing dadi kesaguhanmu he Patih Kala Setya ayo bebarengan tak kanthi maring budhal praja ngamar Thank you.
Lang-lang rara sing pamiat rengganing pura tulyo sri dinawi sesutyo manik madangi jroning pasarean om ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sa ya manah engkung sumungkem guling kang katon mangrepo biar ateng tik brong tolun atadah runti Meniko anak kula Antarja dalah anak kula Gatutkaca apa dene anak kula nang Antasena sami winantur Arja putra kula tetiga ingin katemben rawuh meniko inggih Wanoman lulus Raja Sawan kulone sekolah sungkem kula kunjuk sungkem kula katur wo ya sembahku katur Pak Di inggih sampun kula tampi sembah saking paduka anak kula Antarja anak kula Gatutkaca tuwin
si Rontoseno. Sak sampunipun lenggah ingkang kanthi setata keparenga wonten wigatos ingkang pundi dene anak-anak kula yang sami rawuh wonten ing Kendhali Sada kadidene Warastra ingkang lumepas saking kendenging langkap sajak kita-kita mangku gatinggir inggih wo sowan kula ing ngriki nyuwun kali damar dateng si Wahanoman. Kali damar teges sober menapa mendhe peteng penggalih paduka nggir inggih petenging manah namung kejawi mirhatosaken Rama Kyai Werkudara ingkang murca tanpa pepoyan kamangka wedal samangke siwa puntuh nedhengipun bangun papan parapatan sakala kandhek anggenipun hambangun alabet mirhatosaken dhateng Rama Kyai ingkang murca mula gandeng kabeh anak-anakmu ki ngerti to Pak De yen to Rama Kyai karo Pak Dhanoman ki tunggal guru tegese lagak lakon lagiane Rama Kyai ki mesti Pak Dhanoman wis pirsa Rama Kyai ki nek tindak ning endi ngono tegese Pak Dhanoman ki mesti wis pirsa Rama Kyai nek awane dahar ning endi ya to nek sore dahar ning endi terus nek nginggar-nggar penggalih ki tindak ngendi iki Pak Dhanoman mesti wis pirsa mula yen nganti anak-anakmu tekan kene njaluk padhang kok Pak Dhanoman ora ngerti wis ora usah dadi pendhita kana dadi oleh dek munyuk neh mergo ora cucuk oleh dadi pendhita yang nganti ora ngerti apa-apa wah bocah kok mlutune ora jamak nggih anak kula Antarja duwe anak kula Gatotkaca wah malah kula nembe mireng menika menawi adik kula menika murca lah ra apa to iki mesti mung arep kanggo dalan general ruwah nembe mireng menika wis kuwi wis iki bribik-bribik anger ngono kuwi terus arep piye lek nyegati wong iki lagi krungu iki genah ora ngerti to ngene Antasena punwa iki ora goro ya lagi iki punwa mireng yen to kadangku ya wong tuamu Yayi Werkudara murca namung nggir kula aturi sampun ngantos aliting penggalih kula kinten kesahipun Kang Rama menika mboten ngelangke kok nggir mbok menawi wonten bab ingkang wigati magepok ananggenipun pepunden Pandhawa bangun papan parapatan menika awit menapa nggir papan parapatan menika kangge ajang sapatemoning para raja sak indenging Nuswantara lan ugi kangge makaryanipun para wakiling kawula mbok menawi angkahipun Kang Rama Werkudara kepingin pados pepajar supados anggenipun bangun menika mboten namung bangun lahir namung inggih bangun batin awit menawi lahiripun dipun bangun jiwanipun tetep bobrok lha nggih mboten wonten gina paedahipun kok nggih terutama malih sak menika mboten wonten ingkang saged kangge patuladan kok nggih ingin dipun gadang-gadang makili poro kawula malah sami pasulayan piyambak-piyambak tur dasaripun dadak mawi ngrusak lah menika ingkang kula kinten dadosaken runtik runtik ing penggalih Kang Rama Werkudara satemah Kang Rama murca ngudi dhateng pepajar supados saged handandosi dhateng watak tiyang ingkang namung gampil keberanang kula wau nggir lajeng menawi mangke Rama Kyai kedangen anggenipun nilar praja menapa mboten saya mahanani bentering swasana nggir kula kinten Kang Rama saged ngangkah kok nggir lan kula nemtokaken Kang Rama tasih wilujeng kok nggir kusik ini Pak Dik kok Pak Dhanoman mestekke yen bapak kanani becik kuwi malah ku kok jubriya kuwi karepmu piye ngene Antasena awit pun woki wis titen Pandhawa murca kaping pitu sehari lamun durung tumapak perang Bratayuda isih kena diarep-arep kondure kok nggir mekaten Wahanoman inggih ngaturaken menuhun dene si Wahanoman sampun sekedhik saged majaraken dhateng manahipun para putra ya mengene Pakde ati kuwi pengin tetek ngono wae mbok menawa ana lilaning penggalih ayo Pakde ora ketang kanggo genepi laku tak kanthi ngupadi ana ngendi
mursani ngromo kiai Wanoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap tinggal om ana wanudya yukurwaking gelung rinu sakwara kesmo kang iga-iga kaeksi yeah. Yen pancen mengkono pun ora bakal kebutan. Namung kula suwun anak kula Antarja Gatotkaca anggenipun ngupadi keng Rama. Namung kangge jangkepi lampahe mawon nggih, Nger. Awit paribasanipun tinutupana godhong selembar menawi dereng titi wanci timbul tangeh kelampanipun. Namung kosok wangsulipun tinutupana gunung sapitu menawi sampun titi wanci keng Rama kundur. Gampil anggenipun ngupadi inggih. Pendekatan monggo wo gancangan kulo kan iku Pati Rama Kiai monggo sesarakan salam pas kulo nggih ya telangen ning kalang yo ana gelar pantang muncar tinan lirik kuning turam sorote tanpa dang ngasor lan rikoto sang Gatotkaca nanapa karepa siwi kapira sang Sri Kresna arata manaharma mo Siro Rio